Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sadaqallahul adzim. Kawula nuwun kunjuk sagung para sesepuh, para bini sepuh ingkang hangung pastuti dhumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pidundi-pundi. Panjenenganipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari minangka pantam kandhoming kawula tasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Panjenenganipun para alim para ulama ingkang rinten telu tansah supanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating parbah ingkang saduluring budi. Panjenenganipun para tamu kakung saha putri lebet kunjuk dhateng panjenenganipun para kadang muda werda ingkang sami kebak ing kabagyan. Pradapa wis saking keparingipun panjenenganipun Ibu Mulyati Bapa Suyati Armahum, kula ingkang kapitendan sinaryo hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha minangka jejering pambiyawara badhe aklarapaken pangarucinipun tata adicara ingkang sampun rinagit rinaja diri panjenenganipun Ibu Mulyati Armahum Bapa Suyati. Wonten ing kalenggahan punika panjenenganipun ana tepire darmaning sepuhna inggih wiwaha putripun ingkang peparap Rora Ayu Novia Vivi Cahyanti ingkang kajatu Bagus Muhammad Sayyidar Iksan putra saking panjenenganipun Bapak Muhammad Rusdi Ibu Ngatmi ingkang pidalem ngrombo setunggal Karangmojo Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta. Sagung para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing kabagyan keparenga mriki kawula tansah nyuwun agung ing pangapunten ingkang tanpa pepindhan awit kumawantun anyigek panjenengan sami ingkang sekecerangan kanthi mardu martikaning pekalih. Namung saderengipun sumangga tansah kalodheraken manungka puja manungka puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti Purbaningrat. Awit karana barokah maunah ingkang sampun tumetes dhateng kula panjenengan sami katiti wonten ing ri kalenggahan enjang punika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat sehat sempat saged anjenengi menggah panjenenganipun Ibu Mulyati anggenipun hanetepi reh darmaning asepuh. Sagung para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing kabagyan wis dumugi wahyaning mangsa kala pinaka ing tata adicara ingkang angka sepisan tandha rinjih pambuka
tumuli tata adicara ingkang angka kalih dadi swanipun Sri Atmaja pinanganten putri saking Panti Busana badhe anedya wonten ing sasana kursi pirajang paripurnanipun Sri Atmaja pinanganten putri Araspada wonten ing sasana kursi pirajang rinakit pirajang dening panjenenganipun Bapa Mulyati Nonje sawanipun Sri Atmaja pinanganten kakung saking Wisma Palerman ingkang pangajab samangke badhe ngaturaken tata cara pasrah lung tinampi ewetine menggah pangandika pasrah samangke badhe katuraken panjenenganipun ingkang kemenatan Bapa Dewi Putranto sore sarira saking panjenenganipun Bapa Muhammad Ruti Ibu Ngatini ingkang pidalem Krombo Setunggal Karangmojo Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta paripurnanipun atur pangandika pasrah samangke daya-daya badhe katampi panjenenganipun Bapak Trubus minangka Sri Sarya panjenenganipun Ibu Mulyanti Bapak Suyadi almarhum mengajumenipun panjenenganipun Bapak Trubus samangke kabeh dening panjenenganipun Bapa Sarwi dalah panjenenganipun Bapa Udin sagung para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing kabagyan paripurnanipun atur pasrah lung tinampi kanthi lulus raharja adat widi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing Pradukuhan Pomahan RT kalih RW kalih Senting Sambi Boyolali badhe ngaturaken tata adicara panggihipun Sri Atmaja pinanganten saribit samangke kaaturaken kunjuk dhateng panjenenganipun Ria Kusuma make up ingkang micil saking Manjang Sari Sawit sagung para tamu kakung saha putri ingkang wirantu ing kabagyan paripurnanipun Sri Atmaja netepi tata upacara panggih daya-daya kalenggahaken wonten ing sasana kursi pirajang ngrantung laksitaning tata adicara ingkang sampun tinamtu dening panjenenganipun Ibu Mulyati punapa dening panjenenganipun Bapak Suyadi almarhum sagung para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing kabagyan paripurnanipun Sri Atmaja pinanganten saripun Araspada wonten ngarsanipun Rama miwah Ibu wonten ing ngri kalenggahang samangke panjenenganipun Ibu Mulyati Bapak Suyadi almarhum badhe ngaturaken raos embahing panah kunjuk dhateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang kawistanan atur pambagio arja panjenenganipun ngrumaosi bombong dalah bebek biraning penggalih ingkang menika panjenenganipun Ibu Mulyati Bapak Suyadi almarhum boten kayus matur priyangga wonten ngarsa jengandika sadaya ingkang menika sami nyuwun guan saking panjenenganipun Bapak Lurah nggih panjenenganipun Bapak Suyata mengajumenipun panjenenganipun Bapak Suyata samangke kaabit panjenenganipun Bapak Alfian telah panjenenganipun Bapak Ngadimin sagung para tamu kakung saha putri ingkang wirantu ing kabagyan paripurnanipun panjenenganipun Ibu Mulyati Bapak Suyadi almarhum anggenipun netepi redar maning asampun samangke sampun paripurna panjenenganipun ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli tata adicara ingkang angka pungkasan ninggih panutup menggah para tondo paripurnaning pahargyan samangke hamba bilih Sri Atmaja pinanganten saripit sampun jengkar saking kursi pinajang tumunten tumuli wonten ing sangajenging kori prastawa ingkang menika samangke badhe ngaturaken menggah pundhuripun para tamu kakung saha putri sagung para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing kabagyan mekaten kala karunjenipun tata adicara ingkang sampun rinakit rinajang dening panjenenganipun Ibu Mulyati Bapak Suyadi almarhum ingkang sedaya kala wau kaeneraken kunjuk dhateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri